peten kok. Nek ora aku tak mengguri. Ya ora ya ngancani niken. Iya. Ngadeg nduk niken. Ning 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 nong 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 nong. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Niken salindri. Kepipahit-pahit. Kepipahit-pahit. Malam Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Ikit. Nggih, pripun kabare Nduk Cahayu? Pangesune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas loro SMA wis pinter nyinden jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Loh. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing mbarep kae nang Koramil, sing nomor 2 kae nang gone Polres. Weh, dadi tentara karo polisi. Ah, dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya nduk niken iki sing dienggo conto, isih kelas loro SMA wis pinter nyinden ngono kuwi. Wong pancen genduk iki wis bakti. Nggih. Saiki sakmene gedene wis wani mara rono-rono, wis teko luar-luar negeri. Nggih. Piye nduk kabare? Alhamdulillah baik. Lho ndek ingat dhewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae, Nduk? Ning Di- Medion. iya, di Saya Medion. ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejal. Ya bengi tak jak ngono. Yo dijak yo Pak Igit wong Iki rekose pren. mami yo. Ndonga, Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini, di luar kota. Di sini campur sari, Jos. Yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band oh pop. dangdut band Iya, pop. iya Oh. Pak Ikit. Iya. Oh, Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica Mbak itu. Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu Uda Rian sama Uni Jessica. Oh, Iya, benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah Ruh iki basa apa? Iya, kalau kamu roh iki koyok sukmaku ilang ngono. Sudah tahu. iya mantannya itu cantik, ya Cantik. Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki do kesergep kajahatan iki ketara. Kulino kajahatan. Wong ngamini barang sing apik kok apa padha Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. bancane kuburan ngono kae. Dan nggih, aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok kentut ya. Ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono lho maksud Iya. kuwi. Jan saking ngefene no. Iya, Jadi mm-mm. memeriahkan anu karo dirimu. Ya lah mung kene kalah rai menang Sampean- nasib kok. Sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak nduk niken. Nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo? Muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing ngendi? Oke. Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku cek ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah alah terae wis ora seneng ra. Lah. Sapa jenenge sapa? Minah ngono. Sapa? Minah. Minah.
Kaya aku di SMS isih tak simpen no. SMS-e piye mbiyen? Aku nggak bisa bubuk. Nah, terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang balas nih kancilen. Kok kancilen? Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono di SMS ngono ya gede-geden ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Beh, luar biasa. Gimana menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Yani, Budani iki lek nyangone iki gak ukuran, terus. Nek mau ki dirasa ngeten Om Iget, Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot. Oh, nyuwune. beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh, Budani. gitu. Iya. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi. Nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyu. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu. Ibu. Bapak Sopo? sama ibu dari Padang. Didoakan semoga awet, leh ngomong anak putune, Amin. sehat selalu. Amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang Ibu. Ya. Padang apa? Ngecat jam Padang nih. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari Bu? Terus kelewatan. Hah? Februari tahun piro sih? Tahun saiki ta Pak? Oh saiki tak kira biasanya 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya, ben Taman padha Februari seneng. cek payu toh. Lho. Piye kuwi le? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki cek tanggapan. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah teng mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Oh, alah. Oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Oh iya. Iya. Wih. Berarti kabeh diayahi, ya Iya. napa apa penting halal. Halal kono anu aku bangga awakmu saiki wis gedhe pinter nyanyi Terima kasih. dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, maaci. Iya, nembang apa, Nduk? Nah, sing kanggo bawa Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Alah. Kowe kok mak-mek kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye? Wong kene mak-mek sinden kok ra oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak-mek niken kowe mak-mek. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Weh. Malah meninggal dhewe ya, Nduk ya. Iya. Omongane ketoke ku muda, nanging gurine iku lho dadi tak disiki, tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no, aku ditolak karo Minah ora masalah. Request podang kuning ya lho. Oh iya ta. Lho jenengan mau takon impom kok wis kene lho, Pak. Jo. Sapa? Pak Pardi. Oh, nganu Nduk, Pripun? pangkur juga boleh. Bebas kamu malam Kamu hari. Iya. bebas. Pelok 6 gitu. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh kok kaya dadu to Pak iki? Pelok 6. Pak Robert Pitoyo segender jane. Luroci nemo luroci. Ya, spesial untuk teman-teman berdua. Nggih. Ini dia. Timen buta yang ram bakal Pangkur gitu. masih nanggleng
Mau nembang kok diamini. Lah donga Oh, iya. karo nembang Pak Igit. Nimas Musti Kaning jantong Kanya kang saking Putri saking Ndoro iki Kediri. Jan. nggih Oh, ndoh. Kediri. salawireng nambang beksa mos kacakup Lin linambaran jiwa tama Ndri ndriya sumarah mring Gusti Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener lho Niken. nggih Sing damelke Sandiasmo niki mau sinten Dimas? niki Pak Cahya Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk Julang gaweke nganu apa kuwi Sandi Sandi. Asmo. Nah aku kuwi ora usah digaweke aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wiwi. siapa nama panjangmu Kak Iya kakek, makanya kak. Iya. Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjangmu kak kene terus do ngidu. Ngopo kodong itu? Ya ora ikhlas apa Igit. Siapa Kaya nama iku panjangmu? nek ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi Oh kok pede. tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara. Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegeli ra karuan. Aku ki Rajapati pokoke. Anu nok Eling apa ora ngono iki ditakoni lho. yo kenal kono yo nek prainan dodol ning ponan kok Pak itu. Ya apa. Lho iki jane grup apa e? Kok membuat aku bingung. Oh. Heran aku. Lagune apa Nduk iki kan? Impenku nggih Pak Igit. Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yuk. Krungu
Damsari ndang gede. Luar biasa. Onde-mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Oh ya koyo ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Nggih. Di Sigit channel aja hampir 4.000, belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak iki bengi iki isine gur wayangan ning keser tunjungan kene. Sandonya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono ki sudah ora wayangan. Ya ora lah ngono ku. Lah iya to no. Mare wis do prei sesuk gentenan. Oh iya, nggih nggih. Khusus malam ini. Nggih. Tembangi. Nah, tembangi ku kan suarane bae ya iki gawan lahir, gawan lahir. Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, nanti biar sama wayangnya jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya tuh nanggape wayang di awan campur sari. Ben. Ben. Yo ben. Ben apa? Ben sakarepe wae iki. Lah iya. Ndak apa-apa. Perasaan anggere ana swara ngono aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh pas belandong kayu tak go mulai itu ngono kuwi. Nek ngono kowe mbiyen tau maling kayu. Lah yo. Nah, ini genduk nikan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini itu. Suwe men jo. Lho jenengane piye to? Kawit nulisi ulem ngantek rewang wis ning kene terus. Oh. 2 minggu. Lho 2 minggu malah nduk 2 minggu. Nek Minah jelas. Oh, langsung jempol kowe ya. Nek Minah jelas, mesti sing diarep-arep sapa lho. Mau nulis status ning FB piye statusnya Minah? Kok nek wae ning gene FB nggih gawe status kula inceng ke ngisor ngoten. Piye? Statusnya piye? Aku di depan. Mau komeni. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang Abdul lamun to Mbak Dani karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke, kurang Abdul kalau udah sama Uni terus Mbak Dani
syukur yang Mami. Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal. Juga dari Sunda. Dari Nanti Sunda. juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ya. Ayah lagu Sunda. Oke. Ya sekedap halinya. Lagunya judulnya apa kalau Ayah Sunda? Bajing Loncat. Oh, Bajing Loncat. Bajing Loncat teh bahasa Sunda. Kan nun artikan ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Kowe kok gemes kan? Aku kuat minah di kaya elek lu padahal. Saiki. Iya padha. Asli padha asline lho iki. Sembrana. Yes, thank you. Mungkin mau ikut ke sini Iya, boleh iya, sekarang ya Pak Ike. Iya, monggo. Nanti sebelum tidur. Silakan Udarian Uni Jessica. Bunda. Bundo, please come here Bundo. Abi, please come here. Bundo, Abi, come here. Kalian bisa diam nggak? Moderator ijo gue mix siji nang Mbak Dani, ya Mbak Jessica, Abi, apa kabar ya? Oke. Apa kabar Abi? Bu Mimin langsung piye yo? Anak polah wong tua keprada nembe ningali putune munggah wae langsung set. Iku sing diarani Piyai Sepuh Tanggap Wacana gitu. Niku nun sewu yang dari Padang ini bapaknya atau ibunya? Bapak Padang niki Padang Jinglang. Kok Padang Jinglang waduh. Maksudnya suasana rancak bana iyo kah? Iyo. Ibu dari Sunda. Aku maha wartosna Ibu. Saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu ibu Mas Riani apa koyo nom-nomane bojoku. Alah. Persis ngaten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau Ibu mungkin mengucapkan satu kata atau dua kata untuk Bapak dari Ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Ya. Baru kali ini kami melihat langsung dan di Blora di tempat besan kami sendiri. Iya Pak. Saya juga senang ditangkap. Kesannya apa waduh? Ya. Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? Ya. Bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Enggak apa-apa. Siapa aja. Iya. Ya santai saja. Akhirannya nganggo O kabeh ya. Yo. Jadi saya sendiri, mama saya yang Padang. Mama Padang.
Bapak saya Sunda. Oh Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta, bukan di Alah, yo. Oke kalau gitu. Oke, very good bro. Thank you. Sip. Jakarta, saya di Tanah Abang. Kowe tau ning Jakarta? Iya, saya di Jakarta, di Tanah Abang, tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta, Jo? Iya. Berapa lama? Ya lambe teleng-ten. 3 tahun. Iya. Yo ini luar biasa Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Ibu gantian ibu. Ibu atau kakak ini Mas Rian? Ibu. Your mother, please. Oke. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu? Dan bagaimana netizen banyak pesaran? Sedikit lah. Siko lah kau berkata. Sunda iki Sunda, buke Sunda. Sunda. Mangga Bu. Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Alhamdulillah, senang sekali sambutan keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo. Apalagi dengan adanya Wayang kulit. ini, Iya. yang benar kata Papa tadi pertama kalinya. Pertama nonton kali. langsung wayang kulit. Iya. Ya itu aja ya, terus terang ya, menjadi pengalaman baru. Pengalaman baru. Ada mudeng apa enggak itu? Enggak mudeng. Enggak mudeng tapi perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Ada. Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sidik-sidik lah roh gitu. Iya. Nuhun Ibu. Monggo saniki pun do sambutan. Mbak Dani napa mantene sing paling dawuh? Niki request lagu napa? Monggo wis ngene sambutane Bapak karo Ibu, monggo administrasi. Kowe iki aja ngisin-ngisini aku. Pripun to Pak Igit? Namung anu kok gojek Mbak Dani wong wau ya cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani baik di bidang usaha, di bidang keluarga semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah ndonga supaya tambah abdol lan mandi ana wajibe lah. Kowe iki dagelan apa modin kok njaluk wajib? Wajib donga maksudnya wajib Pak Igit. Nggih. Monggo, saya do meneng. Request lagunipun napa Mbak Dani kesukaan apa? Pengen Mbak Niken. Mbak Niken. Bokong semok, bokong semok, bokonge Niken. Bok. Nganu Mbak Dani, untuk temanten berdua katresnan sejati dulu. Oh iya. Wah, boleh ya. Supaya cintane awet. Nah, ini lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Nah, iya, itu balapan juaran. Wow, karo ibuke menang anake. Oh, aku ya iya. Lah aku numpak unta. Ora terima berkuda. Katresnan sejati, one heart. Wah. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek isih sayang mbok ngomong. Katresnan sejati bahasa Sundanya apa iki lho? Katresnan sejati, cinta selamanya. Oh iya, kok kaya bahasa Indonesia ya? Anjen persis Pak Igit. Oh iya kok iso ya. Percaya. Bahasa Inggrisnya true love. True love, iya. no travel, no traveling. True love. Wadah. Di MC ini Jo, disiarke Jo. Nyonek genteni ketok yo. Sekendalu Bapak Ibu sinabi pinarah martika kemawon sinareng Niken Salindri dan Cakranerat Katresnan Sejati. Yo. Boleh sambil goyang. Ayo yo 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 yo. Satu orang 3 kali saja, nggih.
Luar biasa. Sukses selalu. Terima kasih Bapak Ibu, Mbak Dani, Mas Rian, juga Ibu. Nggih, monggo-monggo. Mbak Jessica enggak nyanyi, enggak nyanyi. Jessica pengen nyanyi enggak? Oh, betul. Udah. Oh, nggih. Ya, persiapan terima kasih Bapak. Nggih, matur nuwun, matur Pelan-pelan sandalnya joki-jolan, ayo. Oh, sandalmu jepit to, joki-jolan. Ada ya. Aku ki seneng suasana ngene iki seneng nek iso sedina pisan. Ya. Seneng wong napa saweran kok. Lah ya kaya wong cange tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya mangani sapi. Itu yang dinamakan jatah Pak Igit. Iya. Dadi wong urip iku lair iki wis digawe jodoh pati rejeki. Ning awake dhewe iki iso ngudi urip kang luwih mukti angger gelem ndonga lan usaha. Wow, iya. Oh. Dengaran lambemu kok ya rada lunyu. Lho, nggih. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu, Om Igit. Lunyu. Kok teko kono lho. Di dalam pernikahan ya Pak Igit. Itu yang dinamakan hubungan itu harus lahir batin. Di dalam pencernaan bagaimana tujuan dan niatnya. Oke. Terima kasih untuk semuanya yang hadir memberikan doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahkan lagu Sunda nggih, ben karo Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Kene ya Mbak Ida Lala sama Mbak Datang Niken. lagi, Om Igit. Untuk mriki mboten napa-napa nggih. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, kene. Duh. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah nggak entek nanti. Ini Nggak entek, biar Pak. kelihatan indah dua bidadari. Ya. Oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos seletiknya. Ngartos ati. Iya, nah. Oh, ngartos saede. Wilujeng Sumpi. Oh. Bener ora? Oh iya benar bener. Wilujeng Sumpi, selamat malam. Iya, Oh, iso ya. Oke. Mengenal budaya dan adat lagi. Oh, kalau bajing luncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu itu sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika bahwa orang ndang dilamar-lamar terus disenengi karunan bocah liya deknen getun. Oh, kok artinya kok dawa men ya? Iya betul. Berarti bajing loncat ki lagu galau. Menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenanai gagainan ya apa. Oh, coba dibawani ku sing terjemahke Julang. Ayo berdua karo Mbak Ida sih. Terjemahke Jawa nek kanthi bleset ku sawerane dijaluk neh karo Pak Joji. Sing dimboi nek bener iki. Barang sing iso ditartekke Julang. Sok teh. Bawah lak. Oh iya. Ayo. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, iso ya. Angin panggaing Kesunyian. Oh iya. nebak kuring Sendirian. Nabak kuring sendirian. Sendiri. no agar bimbang Nuger bimbang. Yang sedang bimbang atau galau. Wah. no mau apa artinya? Hati. Oh, hati ki nuk. Inuk tenan. Ah iya. Kowe mau awur apa tenanan Jo ki? Senengane kok kandhane ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang no ku loro mas Atine lara Jo. kita bener toh Nukku iya. ngahulang ngabrang tiang nang aduh hetate gawe kacicing Artinya Jo. Diam tapi selalu teringat. Wah, iya. daek
Cicing ini apa? Meneng, Oh, ae. meneng. Meneng. ae. Oh, meneng. Mau awur yo nang kuwi. Ah, cicing ki beda tengok-tengok. Oh, tengok-tengok. Terus Ngacat. Hah? Aku kuwatir nek awakmu salah. Lebih. Soale basa kono mbek kene iki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong lah kuwi aku nek salah. aja dipedhot sik to. Ora rampok seneng Aku bedhek. makplas kok Pak Igit. Lah kudune ca apa ca? Ah. Oh iya. Ngacacang kuwi. Lah kuwi. Oh, iya. Ngantek mbok genti liyane dhewe. Artinya apa sih? Artine ngacacang. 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 Artine ku terikat. Oh, terikat. dicencang. Maksudnya hubungan Berarti itu nek lho. pamane Terikat kok iso ngajar wae. Terikat, hubungannya ku masih terikat. Oh iya. Terus kayak baca. No angka sepan waktu tiba Setiap saat selalu teringat. Terbayang-bayang. Berarti pas karo lagune engko sing Iya, bajing loncat mau iya, ya. kuwi. Aduh, Punten Mas Mbak Ida. niki. Sampun. Oke, berdua karo Mbak Niken. Lho Mas, goleki Minah lho. Siapa iki? Mbak Minah nuke lara ya ahli ya. Ora. Ndeke ape roh nukku. Bisik-bisik. Alah, ya. Muni piye, Jo? Duka malah ngidu kok Pak. Kok nang kupingku mak sek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyuwune engko banyu masak. Oh. Orang apa? Ya ke Sunda ana, Padang ana. Banyuwangi apa banyu masak? Banyumas, Oh. Banyumas, Banyumas. Ya Banyumas sing rada ngapak kae. Ngapak ya Iya. ngono. Ya pertengahan antarane Orang ngapak karo kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, iya. Oh, nama kota iku aja digenti. Ora itu toh. Jawa Barat. Ayo, yang selindro. Bajing hutan selindro ya. Mbak Ida ki yo penari Jo, ben juga karo Oke, ta. tari karo bareng karo Mbak Niken. Wah, elok Pak Igit. Oh, Ben iya. malah ketok indah. Wes lungguh ning kono sing. Karo anakmu lanang yo kuwi Jo. Nggih. Rondo-rondo le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. Walah, karo sambung putrane Mbak Endi kuwi dalang cilik Jo. Nggih. Coba kayak apa? Bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken. Yo. Bajing loncat. Rebabe banter ke pol ya. Bajing loncat. Kas tanah aduh akan
Oke, luar biasa. Oke. Ngatek sih. Ternyata gamelan Jawa untuk iringan Sunda juga bisa. Semua gamelan tuh bisa asal kita mau Asal belajar. asal apa? Asal mau belajar. Yo kleru. Lah asal napa? Asal ditanggap dadi bisa. Yo. Kowe belajar ditanggap yo ora. Oh iya asal ditanggap. Aduh. Ya. Sing nembang Pak Idalala sing joget nduk niken salindri. Meh persis asline Pak Ikit. Wah, hebat. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas Ikit nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah Minah? Banyuwangen apa Banyumas? Ki Banyumas beda lho. Banyumas kayak negara ngapak. Iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbah Putri tetep Banyumas. Oh iya, Ikut iki. paringi. Iya, coba. Gelang alit yang Mbak Dani menika. Nggih. Kagem Kang Sami rawuh sedaya. Wah, Siap. sembah nuwun kula wau Mas Tahan nggih rawuh, dalange PM nggih. Ya rawuh. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Ya, sembah nuwun. Iki CFC komplit CFC Ngayuk Jakarta ya Durmanto Jo. Oh nggih. Go saka Taiwan Mbak Ira. Semarang. Iya, komplit Semarang. Nah, Mbah Mudin Sambong yo. Manto. Nyimak manto. Pak Lampung Pak Ikit. Lampung nyimak Lampung manto. Nggih. Nggih. Ora lain saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki nyimak kanca-kanca transmigrasi. Weh, doa untuk temanten yang terbaik. Wah, ya. Coba ku niken bawa sing jeneng kuwi ya, Jo. Oke. Mambyat mayo. Apa Minah ya? Ngawur. Sudah adanya tuh di sini sama nok panggah Minah ya. Lah, Sini sing gambon ki sampean untuk Minah. Oke. Meh ngopo kowe kok? Jenggleng to Pak Ikit. Oh iya. Persiapan. Mambiat mayan Ngumpul Zon. Alah. Kok mambu pesing ya? Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Ojo kesusunan. Iya, aja kesusunan. Det, kuma lagi mumbul. Oke. Mumbul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Wah. Wes oke. Teman sungguh kejam. Suarane gandeng pelam nyangan. As, Jo. Oh. Alah telat. Kowe iki napa saweran mau ora pas iki telat. Goblok dientek-entekno. Tak kandhani ngene iki lho ning kamera aku sing salah. Wong kowe sing kecepetan. Lah kudune piye? Jalukmu piye? Cedah tak set Terus jreng. nek kowe mumbul ya gone muni. Jreng. Oh, ngono. Kompak. Kompak. Jerenge ngenteni kowe mumbul. Nah, kuwi Nek kowe mumbul ya gone muni. jreng. Oke. Nah, dadi genano. Sesuk iki prei. Terus ngene. Nyaram yai Semangat. Nusantara. Wop. Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jrenge iki nganggo gamelan tutuke dicekeli Pak Igit terus jreng tutuke cekeli jreng. Lah iki mau ora ngono. Lah iki nglambe tutuke do dimbarke.
Oh berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung jreng. Ngono lho. Lah mangke iki lek ngomong soalnya nggae lambe jrenge. Nah. Lambene muni jreng, mau Nah. ning ngono Oh, sampean. aku sing muni ngono ya. Lho. Heeh. Oh iya. Iki kok ngene-ngene. Teng tak dandeng telak tak tung tutuke cekeli jreng. Tuntak dandeng. Endi mau bocahe? Lah ngurimu iki lho. Iki apa? Meripat ora awas. Bablasen Bapak Idit. Pianyu wangi Disuraki kowe. Pak Idit, Apa? kula tak ning musala sik Pak Idit. Aja mutungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae, aku melu. Oh lah. Ya iya, sakmu ini iki kok ora ana sing elek belas wae iki. Minah tok. Fan. Terus kene. Tanah indah ku meliharing Sing miwiti Lukman lagi mesti. Ini lho. Tak kandhani. Coba balene nduk likan. Baleni. Melaring. ku meliharing Alah. Lukman isin. Wes entukmu iki kandhani. Nadamu iku nada. Yo aku arep muni Husen ora penak. Nada sahur. kenapa Om Ikit kok Itu yang nyiter yang menciptakan senggaan gumel nyaring. He, itu yang nyiter. oh Itu Husen Adi Hasan. oh sekarang itu ada senggaknya gitu Iya, itu ya mau ngawur nduk aja digagas ya. ku meliharing Karo diluk mikir siter dijedake lambene. Alah. Taman. Nah, nanti berdua dengan Mbak Yosi ya nanti. ya taman
blamyangan blamyangan ayo Gumelani taman sari nusantara blamyangan blamyangan gumelani taman sari nusantara blamyangan susah seneng yo takut semangat wis pirang-pirang jaman turun temurun sing kelakon ake bangun dirapake piruyoran sekarang kira Belamyangane gunung-gunung ira mangke prakosa sawah lan kebunan ira wera mangke subur mriki aja kangelan yen nyuci mangke gede suwerira mangke koyo mangke rukun rakyat bangun sing mari gelang alit request Mbak Danik dipinangani muga-muga kanca-kanca ora lali ora angger dendeng tak neng nyonyong nyonyeng nyonyeng nyonyong nyonyong nyonyeng he metu he nek metu siap senggak kowe nyekel mik iki majulang entuk salam kok Saking jajak yo ono ae. bengi iki dagelan do mantok kabeh lho Jo iki bengi. Nggih to? Lah. Nggih. Oh, Do story karo masang fotomu. alhamdulillah Pak Igit. Captione elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nami akeh apike. Iki dawa storyne, eleke sithik apike akeh. Niku sedo Nggih. gede ketara niku. Lagune gelang alit nggih. Hei, aja lali yo. Ya, ayo cepet. Dendeng tak yo.
biasa. Isih do kelingan jele. Ah iki Banyuwangen pertama mbiyen garap cakran yo iki, Jo. Nggih. Introne intro sing ora iki sing lawas. Nggih. Lagu apa? Ceng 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 cong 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 ceng ceng ceng. Ceng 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 cong cong cong. He. Ora aku he. Bagus sing nyaron kuwi urung lahir. Nggih, nganti saiki. Bagaimana Om Ikit? Iya ya. Om Ikit sudah bosan apa belum? Belum kalau aku. Belum dong. Nah, diselingi dulu kamu bisa mimik-mimik dulu. Oh iya. Mimik dulu. Aduh. Tadi ada request apa Banyumas? Banyumas. Nah,